Kon kowe arek nyong ora bisa. Ya. Iya iya wis. Mending kono mangkate ngene mobil. Ya. Lah nyong karo Rika. Anjing kotak digencet nyet. Dibletek kaya kowe. Tapi sing arane wong-wong urip kowe pancak-pancak nyong. Golek itu luwih mulia timbang menungsa. Primen. Sebab e bisa dites koning imane. Lho, golek duwe iman e. Sing arane wong nyoba iman, iman kuwi kudu dicoba lho, Pet. Iya, iya, bener. Ya, sekali-kali ke kiai-kiai dijak mendem. Iya. Iya. Dites ya imane ya kuwi. Kadang-kadang kiai kuwi ana ya santri ya ana iman kuat imron sing ora kuat ya. Iya. Jare bapakne nyongke ngomong Susmono, sing arane wong iman kuwi ning arepane wong akeh ta karo anane sing elingen. Anane sing nyurak-nyurak. Iman gue neng jerone kamar karo wong wadon sing bloes sing dudu bojone dudu anake gue neng kono mulane yang wanita deng wes imane nyong karo imane wong mesti hebat imane golek sebabe golek kumpul kebo lanang wadon neng kotak lah ka golek meteng oh. Permen? Tak bener oh, ini kan golek. Iya. Sebab apa? Golek gue sudah ditinggalkan, sudah meninggalkan nafsu. Orang ngandel keh, golek gue selaka apa-apa nih keh, bro. Sahwate teratur. Iya. Iya ya. Berarti huda linas petunjuk kanggo gawe manungsa. Quran gue citakane manungsa, manungsa dicetak nganggo Nur Muhammad. Syariate melalui bapak korombok teman ini nih gue. Iya ya. Tapi menungsa kan bahannya kan jijeni kan. Apa kon perhati siapa? Orang tua yang pangsanya. Eh? Oli ngetok nata kayak yang kepenak. Iya. Kejuh ya gue ya. Tapi yang berbarangnya nempel yang kelambine kon. Kon mesti jijik. Paham? Kan berarti diciptakan dari barang yang hina. Iya benar. Iya ya. Iya. Tahu anak manten anyar. Manten anyar kunau ya. Iya iya. Lu berarti garap kayak gue maring kolam mau subuh sih. Kecret ngopi nih. Sangin akehe sih. Pengantin kuna. Orang kayak pengantin saya ini. Lah gue simbae. Pan subuh. Yang aneh kepelarak perut beg ditekel durung dadi bocah wis banting simbah ya kok wong ngowo kon tak awan kan ya slender ayo rek yo karo mama Haryo Mbah Nari yo sing bonang siapa kaya anake nyong nomor loro kowe si Citra ning si Citra. Nah gue kan bukan laka sih gue diceklin nyakel setrum bu. Oh anak ya gue nyakel ketipung kok nyakel ketipung jadi Allah anaknya nyong gede-gede nemennya pokoknya saw jajar Muhammadiyah nyong tahu nih kak kalau Muhammadiyah iya nyemuran nyong ke Angel Muhammad NU kon aja macem-macem kon kon saya kira nyong usah lagi sergap nemenin karena Gusti Allah ya teng iya nyong sangin sergepe karo nembah karo Gusti Allah sembahyang subuh petak pun juli limang rokaat oh rao nih goblok primen malah ngabak masa subuh limang rokaat orang aku yang masalah Muhammadiyah karo NU primen misalnya rebutan doa kunut primen NU nya ya goblok Muhammadiyah ya tolol dongang kok ribut bayang sebelah sih orang apa-apa sebalang telu likur ya monggo sing penting sih sembahyang. Sing urung gelem sembahyang yu dijak bareng-bareng aja. Kene panyembah karo Gusti Allah pecicilan. Trawe ka 11. Sing 11 trawe ka 11. Setan gue peti. Mulai masuk ning kene. Hawa kowe mau hawa nafsu. Marakna ora apik sembahyang tapi marakna ora apik ana. Fawailul lil musallina alladzina hum an salatihim sahun. Kaya kowe sembahyang sing bener, jare pengen slumet. Selamat kok slumet.
ilatnya cerapang dah dari ngomong. Ya, ada tengok elak tengok ulah ya. Tak ilat kau langsung modar. Raya kuwe kan. Budalina citakan Quran kuwe citakan. Arana wong sing mengsol berarti kuwe dudu citakane sing salah sing gawe. Ih, kene sing gawe. Sampeyan tau urup wayang Betara Guru bleh. Wero, bagus apa ora? Rajane wong bagus. Nah, Dewi Ciptanana ayu bleh. Ayu. Betara gurune bagus, Dewi Ciptananane ayu. Carane gawe ora apik, lahir anake Betara Kala buta sing medeni. Kaya kowe dadi nggarap wong wadon kuwi kudu ana tata carane. Warai tem. Di men? Warai yo. Kanti warai. Ya iyalah. Praktekna. Kaya ilmu soalnya. Angger kon pengin duwe anak lanang. Iya. Munggah sikil tengen maca bismillah ya. Iya. Iya, anak wadon sih pimpin. Anak wadon munggah sikil ki wae. Oh, kaya kowe. Iya. Lah misalnya nyong Messi pengin durung dua anak lho. Ya jadi pangklok kena. Oh. Dasar. Ya paham. Ya wis. Lek jare papane nyong Susmono angger bisa, angger pengetok kena, kuwi kudu salawatan. Iya. Ya, ente bisa kesajaban sukmane Kanjeng Nabi Mekamet. Muhammad Mekamet. Ya wong kuna sih ya. Pengguna kaya kon mana pan mangkat kerja ya macane semilah. Yen ora surat petekah itu ya. Ya cangkeme ta ngomongnya kaya kowe tapi atine jalanane temenanan ya. Iya. Gusti Allah kan ora pan cerita ilmune, ora pan cerita fasehe, ora pan cerita apal Qur'ane. Iya. Liya bluwakum ayukum ahsanu amala. Kon wae yang pinter temen sih ten. Yang bisane mung kiye-kiyene tok. Iya. Menana dalang arep pinter ngaji ya kaya kiye. Puasa lah kan dalang bayo ya. Iya. Karena nyong bisa melu ngaji ya ora ketang mang-mange ibu mboran turane. Alhamdulillah. Tenang mau bayar fitra kaya kiye. Iya. Sing penting disyukuri ya cari to. Iya. Kaca-kaca nyong dalang kabeh ya pada melu. Mas Dos aku melu ngaji alhamdulillah kelompok wayang santri besok yakin temenan wis pokoke tak pikiran temen iki grup piye lah ya, Mas Narti ya, ya, apa ya, ya. Tak cecek remo besok angker kampanye apa digedhekaken menjadi tim satu kesatuan ini ora usah nangkap sih pas apa ya bleh ya. Tenang bae Mas Dedi ini perangkat untuk kampanye Mas Dedi jadi bupati mulane mulane is kon ge pi. Quran kuwi citakane hudalinas sineng kono wabayinati minal huda wal petunjuk bagi manusia. Ya. Juga kanggo gawe mbetakaken Quran kuwi nggo ngetes. Kae wong ilmune pinter kaya kae akhlake prime. Paham? Pinter ta kalah karo setan ana wong manengke tak ngen ayat kursi tak tulis nang tempelan nang tembok malah setane luwe apel kurang alip lam kaya setane malah sinuduna. Setan kuwe apal Quran cuma sayange setan orang ngamalaken Quran pada bae wong ahli hukum tapi orang ngamalaken ahli hukum malah ngenggok-ngenggok na hukum nuduh-nuduhaken keh sing korupsi ora dihukum, keh sing korupsi ora dihukum, keh sing korupsi ora dihukum perngasane. Oh iya ya. Iya, wis kono bae tenan. Pentol men is kon. Is sing pentol kae sing undang nyong kae sing pentol. Angger nyong ora dundang kon ning siantung, ya nyong ora sinau. Nyong ora gawe golek kok. Litarane golek timbang sawulan kaya jamur ya. Takane kene woran ya. Oh iya ya. Si kaya kuwe. Quran gue temurune melalui malaikat Jibril. Ya. Oh Quran gue saka Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Iya, anger sing Gusti Allah langsung maring Kanjeng Nabi artine hadis qudsi. Ya. Oh kaya gue ya. Quran gue diturunaken saka Lauful Mahfudz. Mahfudz kolik. Ya ini nyong gue. Oh diturunakan saka Lauful Mahfudz. Iya,
maring sama dunya, sama itunya. Ya kowe langit sing katon saking ngisor, Pet. Sing katon kowe ning kono. Paham? Wah namanya langit tingkat sisi digawe saka apa, langit tingkat telu digawe saka apa, langit tingkat pintu digawe saka apa, kowe ana. Tapi kok tak ngaji tahun ngarep. Insyaallah. Iya, kok tok nase iki kok tahun ngarep ora diundang maning ya. Iki arane teori pemasaran. Salimi. Salimi. Iya. Lah, kowe Quran diturunaken sesuai dengan asbabun nusul atau sebab-sebab tumurune Quran ana wong mendem mudun padha bae karo puasa. Puasa primen. Puasa ke pertama-tama ne imsake ora jam 4:30 Pet. Iya. Ora fajar sidik, fajar iki ana loro. Siapa bae? Fajar kadip karo fajar sidik. Oh. Fajar kadip kuwi berarti fajar tapi goro. Katone wis meledek sebulane sering ngene urung metuk. Iya. Tapi yang fajar sidik kuwi prajar sing temenanan. Kuwi kemien puasa pertama kali turun diturunaken kuwi ayate kuwi diturunaken wulan Sya'ban atau wulan Ruwah. Perintahe iya barang wis berjalan bukane jam 6 sore kaya biasa buka lumrah imsake jam 10 bengi. Wis si keprime mulane kuwi asal usule kaya kuwi. Lah bisane saiki ana imsake goneng kowe goneng fajar sithik iki kaya iki critane. Barang dilakoni wis pas imsak para sahabat isih akeh sing ngeloni bojone. Ora kuat. Wong sahabat ta wong bojone kan akeh, ora kaya nyong. Iya. Bojo siji pe kaya karang-karang kambah ya. Oh, kowe kaya kowe. Iya. Lah terus lah para sahabat pada keberatan. Barang sahabat keberatan matur karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi njaluk tulung lah. Lah, yang patang jam tok lerene, yang ora kuat. Nembe gilir bojo kanan, nembe udar-udar wis imsak. Ya. Kuwi ana tarhiman sing disengiti wong puasa ya ana. Oh iya. Sing disenengi wong puasa ya ana. Tarhimane sing asyhadu la ilaha illallah. Astaghfirullah nas'alukal janata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma shalli 'ala sayyidina. Allahu akbar Allahu akbar. Cetol dok lok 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 lok. Ana maning tarhiman sih disengiti wong puasa. Iya sih Pimen. Ayo. Ya arhamar rahimin irhamna imsa. Lah nembe utut wis. Ya. Ya Allah. Oke, siji maning tuli mengko wayangan. Apa? Sing arane Lailatul Qadar kuwi apa? Lele keder apa lele tuh? Deleng pur, kaya apa pur ngaji pur? Surat Inna Anzalahu pur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Sindene dalangan terus bisa maca Quran fasih kaya kaya hebat nemen ya. Siapa ningin guru? Gurune siapa sih?
gurune kon. Sing ngomong siapa? Lebih geblak nyor, ayo lagi geblak-geblak dada kaya iki. Gurune ya sing ngajari dudu kon. Ora nyoto meng-meng dada tok kaya iki. Tak kira raimu. Kendha saja ditonyol-tonyol bae iki fitrae larang tak sikut to li. Purwandi. Dalem. Kuwi sebab-sebab temurune surat kuwe iki kaya piye? Pripun? Sing ngajari iki Mahfud. Nggih. Kemien jaman Nabi Isa alaihi salam diceritakaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wali sing tetap 200 taun arane Sampun. Oh, Sampun. Iya. Sampun primen. Berjuang menegakkan hukum Allah selama sewu wulan. Lah genahe genah kowe isine patrinan kaya kowe berarti perkase umprek. Arane pokong las-lasan. Iya ya, iya tuli ana sih litik gincune ana. Ayo lah, Pak. Senajan sing paling berharga tapi yang ngerpas sujud, fasjud wah tarif. Sapa wonge gelem sujud mesti perek karo Gusti Allah. Ya mesti kaya iki mbora dalang ngisor. Sing paling hina jengking nang dhuwur ya iki ya. Dadi sujud kuwe ndas kudu luwih ndep timbang bokong. Angger ndas karo bokong pada arane dudu sujud. Siapa nglabruk. Iki sing labruk ya pet pada iki ngono ya. Nglabruk ngatang-ngatang dan jengking jiplong pirang-pirang ya weda ya. Ngepret ngantem ngecup jerutuh ya coba percobaan kok kene larah kok beprimen sampun brimen sampun sampun berjuang selama 1000 bulan lawan wong-wong kafir. Wong kafir ngantikan judek di keprimen carane ngalahna sampun. Tiba-tiba ana salah sawijine wong kafir sing dadi sedulure bojone sampun. Dalam kitab lain bojone sampun arane Delilah. Golongan kafir kures. Delilah. Iya. Delilah ta bojone Samson. Lah kuwi sing dimaksudna Samson, sampun kuwi Samson. Ya Allah. Kayak pengendikane Kanjeng Nabi. Iya. Samson, sampun. Terus primen. Si Delilah bojone sampun dundang. Gimana nok? Lakon. Kenapa? Kon butuhe apa sih kebenaran Samson gue, sampun gue, wonge mlarat pas-pasan. Sedina mangan, sedina ora, ki paribasane lah. Dituduhi emas, dituduhi berlian, dituduhi apa baik keruntuk. Lah, pik temen masih ngonyong. Kaya nggak kon kabeh, tapi kon nggak bengi. Kita gawani tali, tambang. Lanangnya kon ditali ini ngamben ya. Bojo bisa kayak gue. Eh, sing arane bojo ke orang kudu ketemu ning dunia, kudu ketemu ning akhirat, Pak. Sing bener ta bojoke kudu dia ketemu ning dunia ya ketemu ning akhirat. Satiyah. Terus primen. Nuju sawijining tina. Sampun dibanda karo bojone. Sampun melek. Ana apa nyai carane ngene. Angger carane ada apa sayang? Aduh. Kenapa kau ikat aku dengan tambang? Anu yayang, nang yayang ya. Kayak kiye aa. Aa apa? Aa apa Bisane kula niki, anu naleni sampean, mergane napa? Mergane kula kepengin puru kesaktiane sampean. Jajal kaya ngapa bisa budi apa ora? Gampang wong ayu. Dus. Tugel tambange. Terus pimen kafir kurese pimen. Ora leren ora. Bojone Sampun si Delilah dijanji kena digawe kena omah, carane ngene toko nang mobil, toko nang sawah. Didagange apa dimodali, asal mengko bengi bojone kon dibandang nganggo rantai.
Rantai, iya. Terus Samson yang ngomong ayah kue, bisa nih nyong dipandang nganggo rantai, bapak nyong kepengin sampean sakti yang ada tekan nanti. Oh, kayak gue di buti, blas rantai ini tugel. Gue rantai temenan, orang kayak rantai ini libat, rantai-rantainan. Oh, iya. Terus primen. Bojone sampun tumungi maning, goleti kelemahane, goleti kelemahane. Ya gue, nuju sawiji ning dina lagi kelono bar kelono sampun. Mas, sampe ndonge keselemahane apa sih, Mas? Dilala sampun ge wong orang yen bojone kuwi dadi kaki tangane kafir kures ya, Ben. Iya. Ngomong kelemahane nyong angger dibandang nganggo rambute nyong, kuwi nyong ora bisa budi. Angger nyong budi daginge nyong kekiris, balunge nyong tugel. Ya gue. Barang lagi turu nyata nyata bojone sampun ngetok rambute sampun ananem sing telu gombanda tangan sing telu gombanda sikil barang wis dibanda sampun tangi nangis sampun bojoku gadekon kaya kie cobi bapak sampean budi bisa apa ora? Ora bisa angger nyong budi mengko tugel tangane nyong tugel sikile nyong krungu jawaban kaya kue bojone sampun ora nangis malah dheweke gemuyu wong kafir kafir kures domo sampun wis tak bangga wis bisa dilumpurno buretuk sampun dicekel cek ditenduangi diantemi digawa maring tempat pemotongan hewan wah sampun dicukil matane dicukil matane iya barang wis dicukil matane diketok tangane sampun akhirnya malaikat Jibril marani ya sampun kondonga mesti dikabulna sampun donga nyong kepengin Gusti matane kula dipun wangsulaken tangane kula dipun wangsulaken terus gedhok bumi duar wutuh sampun tangane ana apa rubuh rumah pemotongan hewan kafir Quraisy kerubuan saka mati kabeh bojone termasuk bojone mati gepeng ketindian saka. Lah kowe barang kaya kowe, Kanjeng Nabi wis cerita kaya kowe, para sahabat matur Kanjeng Nabi, panjenengan kula aturi munajat kalian Allah, supados kula para sahabat diwenehi kekuatan kaya Samun supaya bisa tegar 1000 tahun berjuang membela agama Allah. Kanjeng Nabi munajat nyuwun kali Gusti Allah temurune surat Inna Anzalnahu. Mulane wa ma adraka ma Lailatul Qadar? Lailatul Qadar khairum min alfi syahri. Luwi apik timbang 1000 wulane. Sampun kowe maksude kaya kowe. Lupit sendeng. Dalem Kyai. Ke anake sis Hasanuddin sing arane Raden Saka wis balik saka pesantren siap meneruskan perjuangane bapane nggih hayya bina hayya sahibi nattabi'ul umur Oh,
Raden Saka. Dalem Kanjeng ya, kula badhe taken sejarah perjuangane bapane kula kalian ibune kula. Selendang. Apa Kyai? Ki diceritani kon sing weruh dadi saksi sejarah. Kon ya kena. Nyongge bagiane waktu ke bagian masak. Iya. Ya pernah panganane para pejuang-pejuang. Nyong ora melu-melu kon bagiane. Oleh wong kecing. Untung duene kalian masak kon. Orang yang masak tembak. Niki kaya niki den bapane sampean mati syahid. Wah, peluru ditembak namaring bapane sampean diterodot Raden Hasanuddin. Nganggo keris bapak ditangkisi ora masuk akal. Tapi sing arane wong ya anak kesele ya. Bapaknya sampean karo ibunya sampean ditembak nganggo peluru inten. Kelemane bapaknya nyong. Iya, mesti ngomongnya siapa bangsat kayak gue. Karena pejuang mesti ada pengkhianat, gue mesti. Benar. Nengkene lagi berambat-berambat, lagi berjuang-berjuang ada pengkhianat. Kasih didole jare wit. Iki kaya ya Allah. Ngrocoke purnemen kaya kana. Tulis saben panitia diceluki kaya ya Allah di. Ki bocah kaya. Wis kan mari ngene. Sabar dang, sabar. Ya kaya ngumpuli apa ngumpuli tukang becak. Iya sabare. Sabare yo pan ngumpuli tukang becak. Iya. Kalem bae. Bener Kyai. Nyong ngarepan cerita nyongko. Soale bukan nyong nangis, paham. Kelingan anak nyong mati gugur, tapi aku seneng sebab sedane anak nyong bapane si sadat kowe mati syahid dadi berjuang memperjuangkan bangsa dan negara, merebut kemerdekaan, mempertahankan kemerdekaan. Lah, bocah-bocah saiki wis parola padha diceritani masalah perjuangan saiki saya. Film-film perjuangan wis laka. Iya. Kukut wis lakak contone mulane bocah saiki pada lah memaknai kemerdekaan sakarepe dhewek. Lah ayo syuk ayo. Mangaya gua. Nek nyoar mikiri bocah saiki. Para pahlawan pada gugur merebutkan kemerdekaan. Kemerdekaan memperjuangkan harta yang paling mahal yaitu jiwa raga dan nyawa. Nyawa dia perjualbelikan dengan perjuangan. Tetapi kenapa? Setelah merdeka jadinya begini. Nanggap wayang be kayak orang larang ya. Ya kan hubungannya apa kok? Iya nyong bongor kayak yang kayak ya Allah. Semangat. Eh? Semangat. Semangat ya mau kasih telepon-teleponan soalnya. Ayo. Ketemu kok. Kepriman? Pan ketemu. Pan ketemu tadi. Tanggal siji ya pentas Boyola. Apa Banyuwangi kok langsung ering Bali ya. Bulan madu. Cih, nyong melu teng. Oh, ra bulan madu maksudnya bulan itu kita menjual madu, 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 madu ya. Bukan saya bulan madu temenan tan nyong man melu. Terus kepriman nasibe Paman Saidin? Cerak. Lah kowe pamane sampean top nemen. Nyong sing indili. Nyong kita mung rekok tok ya. Lah wong nyong bagiane masak kok. Pamane sampean barang weruh kakake meninggal dunia. Ngamuk mangko pedhong dibopo tial. Diuli mbabati gulune landa kaya mbabati gandul. Tial. Terus keprimen bubar. Benteng cangkringan sepi landane bubar. Para pejuang rayah senjata cek bengi. Pamane sampean Saidin si macan gembong lagi istirahat lah kue ana wong ayu nganggo bakul gawa panganan. Terus keprimen pamane sampean dibereki
Jare mun ini kula niki tiyang dusun, melu seneng ana pejuang, monggo kula aturi mangan niki panganan ponggol, makane waktu gue kentengan kentengan bahan makanan. Mangane pengamu bokol gedang ana apa ka? Terus barang wis dipangan, panganane ngandung racun, panganane ngandung obat bius. Pamane sampean kelalen bocah wadone dikemblong. Ora ngerti ning agama tledor ning wos wendos. Wos wendos siapa? Wong wadon. Barang pamane sampean lagi sitrohat kekeselen oh ya Dian. Ping telon Dian ayo kowe ya kok ya. Digrebek karo londo Saitin si macan gembong ditekel ora dipateni sebabe nggo weti-weti para pejuang saiki digantung ditahan koneng alas cangkringan ora dingin mangan bertahun-tahun. Kejem temen landai. Kejem kok. Mulai sampean besok mana kowe mikir mari wong wadon kuwi temen berjuang kuwi dilempengna. Perkara wong wadon kok ganti yang ngerus sampe wis berhasil. Gampang pan bojo-bojo. Sekian dan terima kasih. Begitu nggih. Okay. Spentol ya kon sip. Honore. Nyuwang ngerendonga top nemen kok ngantikan kaya panas selimi ngerendol nemen kok sadat dalem kanjeng yang keh keris tinggalane bapamu gawanen terusaken perjuangane bapamu tulungin dingin pamanmu Saitin si macan kimbong. Sawise Saitin macan gembong wis manunggal karokon tancepaken bendera merah putih kuning benteng Belanda cangkringan dudunaken bendera merah putih biru landa Jenderal Van de Bol gubernur jenderal sing nyengsarakaken rakyat sakatunggal patenana inggih ngestaken dawuh kanjeng eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati. Cukup ilmumu seliramu tak pondokaken ing pulau Balhas supaya seliramu bisa menegakkan kebenaran bela tanah air hubul watun minal iman cinta tanah air adalah sebagian dari iman lumantara kalben swarga kang bakal mabak seliramu umpamane mati mati akang utama aja nganti mati niska kula nyuwun pangestu mangkat angger. Allahu Akbar. Yes, Allahu Akbar. Kon mana apa? Ngonding. kadang. Keh. Singarane wong bener miki wong sing arene sembayang ya ana wates. Ana wong sing dipunjuli tapi ora gelem ya ana. Contohnya wong numpak bis pan mudun Brebes sing Semarang dipunjuli tekan Tanjung ya ngamuk.
kaya kue kempul ya kaya kue dang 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 nyaur wingi wingi terlat terus kaya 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 enti wong matane ya nyong pan jaluk arane supaka pusaka apa? Pusaka pusakas luwih luwih es burine kowe miki si sapa? Sugrat Raden Saka kaya dengan pusakane bapane nyong dingeno nyong ya perjuangan sih PDI Persatuan Dunia Islam kon kan wis tak ngen ajian lembu sekilan. Dah, kaya lembu sekilan kaya berat. Berate primen. Ya kaya kiye opet ya. Primen. Lembu sekilan iki kiye. London nembak nyong. Duar, perangasane sing nembak kena. Padahal kurang sekilan. Hebat. Lembu sekilan. Betul iki kon aja pendal-pendal bae iki nyemen cerita. Wana pedang mana yang dipedang duas perangasan ising medang yang kena padahal kurang sakila hebat primen barang yang ngumpuli bojone nyong perangasan yang wis kena padahal kurang sakila ya bojone nyong ngamuk-ngamuk primen mas primen kurang sakila wis metu ayo berat gandhe ora gelem gandhe tak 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 kamane. Mari kiai kapan nek walat lah. Walat pemen. Salimin. Karo salimin ka walat. Ya wis kon manjaluk aji-ajian sing anyar. Iya, ulo. Sampeyan kepengin nyong slamet beli sih. Aduh, aku pengen nyong selamat ya. Nyong tak nekat, teman. Tak sowan ke kembali, teman. Eh, ngondingin jago. Nggak ada mutung. Tak nekat, teman. Tak nekat, nyong. Temenan, nyong tak nekat. Ngondingin. Kon panjaluk. Iya, akhirnya nyong orang dingin. Apa sih, karena orang dingin aja-aja. Suka nekat, nyong. Suka tak nekat, ini nekat. Jadi orang dicekeli. Mana wis ana ora mirat ben ora mana wong ajane wong sing kaya kon ya akeh ora kurang otak putang kon luru adawekan kelapa ijo sip kene ku sip nemen ya kan kelapa ijo dipacali nggih terus banyune ngwadus tok isine dibelah isine diguang ora kena mangan kelapane sip patoke diresiki patoke diresiki ya kon luru pasar contone pasar si tanggal iya jam sange sukon tongkrong yang tengah-tengah yang pasar patoke disangga ya kaya iya terus kon ngucapakan kelima kelimanya primen ki ngerok kena sih temenan itu rok kena aja kok si kelalen ki wis kelimanya primen mas mas ngerok kena mas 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 paring paring mas paring kayaknya maksudnya kon ngemis kepret lek ngerti kok kon repet harus sati warepe suka pakaian saben dino mana luruh dawakan kelapa hijau anak apa yai batang ya ya jaluk iklima kemudian ngemis ngemis tau lah kok batok kenapa kya saka senengane beneran sing ngomong HP-nya iki nyong ayang ya akeh metu iki ning tundagan tok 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 iya pit lu pit apa balik kanan eh iki bosan
oleh ajian apa? Batok. Batok sih gua apa? Gua ngeprok raimu, Bu. Ribut. Batok kudu. Wes lenteng odor. Sampeyan men? Lenteng odor. Ngodor. Nyong oleh serius nemen muni kondur udah bukan kelapa ijo ana apa kok. Tak kira gua gawe apa, Bu? Ilmu kekebalan ya. Sampe tak ngen ilmu glemle. Ilmu apa? Ilmu ketik jayaan. Nah, wis bener. Sarate kudu ketik ninge. Gue tak lurun nak rawe sampean. Ngaji yo. Isine Quran gue ana birabur. 6,676. 114. Ini surat. Surat. Mm-hmm. 1,024,000 huruf. Ya, 30 juz. Lagune arane isine Quran. Yo, dados.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Dek ayang apa kayong ora padha jelas miki jajal. Ora jelas. Kata-kata-kata-kata-katane bae dhewe. Ayat Quran kabeh nemewu punjul nematu sewitak rungu. Ayat Quran kabeh nemewu punjul nematu sewitak rungu. Kang sewu nerangake perintah sekehe wajib fardhu lan sunah. Oh sing maning sing sewu maning. Lan sewu nerangake larangan, kang sewu nerangake janjian, sewu pengancam ingkang meteni, sewu cerita dongeng kang peni. Ya Rasulullah, salamun ali, ya Rafi ashani wa daraji. India, India. Kaya kena isin o kang plurut boy ano man eh terus-terusan eh kimi ko nambay sewu terus sewu anerang ake tulada supaya ngerti tur manjing dada sewu anerang ake tulada supaya ngerti tur manjing dada kang lima ngatus anerangaken halalan haram dijaga temen bisa ya rampung siji maning oh, siji maning apa maning satus ing tahlil tasbih anutup oh tahlil tasbih kuwi ana 100 ayat ya ana. Iya terus supaya pada tentur tinutur supaya gentur tinutur artinya tutur tinular iya iya ingkang sewidak nyalini ayat sing sewidak nyalini ayat sing disalini kang disalini tinutur tamat pentol ya. Wuh, ki Mahfud dilawan. Ya wene katurum ngeturames. Langka rames ya kok sahur sisan. Kok sisan imsak. Is ana. Kancane yo ana kok. Wong krandon ceritane, wong ora ngerti Islam tapi saking sugihe muga kaji. Nang bulan puasa. Dheweke puasa, tak ngundangi kanca-kancane. Ki meneh kumpul. Ki jam pira ki? Jam 5 sore. Wis kaya bek, gampang-gampangane nggo nunggu buka, yo medang-medang dingin. Ngerti ne, sing batal puasa ki mangan tok. Medyo nggo nunggu buka medang-medang dingin. Kaya torik persis. Yo nunggu buka udut-udut. Udut ta ora mangan ora ngino ya kukusi sih. Kukusi itu buku melun. Ya Allah. Yo, merdeka, merdeka. Gempur Belanda, gempur Belanda. Merdeka. Thank you.
malam. Nama saya Karto Dengak. Saya ditugaskan Belanda untuk menjaga tahanan Saitin Macan Gembong. Masih hidupkah Saidin? Hei, mati kon Belanda. Culnaku. Pateni payaku, pateni. Ola pita. Saya adalah yang janjane wong Jawa ya. Mulane aku ana lagu sing ayo nyindir nyong nemen. Lagune nggo nyontak nundang kancane nyong. Dul. Dul bare. Nuwak dik nak empat. Manis, manis, get manis. Coba kamu mengarang lagu, menirukan lagu, menyinir haya. Coba nyanyikan. Lagunya namanya Landeireng, Bos. Nyanyikan. Oke. Oke lah, para pendengar, kalau begitu. Landeireng.